Kulaipun kajakan berateng tunggal Bapakmu Toyib yang kan nomor kali Bapak Kertodinojo yang kan nomor tiga Bapak Saprudin yang kan nomor sekawan Bapak Karmas Hadi yang kan nomor gagal Bapak Ogo Widyo Kongko yang kan nomor 6 Ibu Tasriya yang kan sebelum itu keluarga saking kedua jadi kan keluarga saking akhir itu Bapak Jailani nomor kali Bapak Safi nomor 3 Ibu Suratni nomor kawan Mbah Rejo kalian kita mau kacau dengan Mbah Kirat kalian Ugi buatan rintang-rintang Bapak Rejo Gimiko juga Bapak Imam Haromen nomor kali Bapak Damari nomor 3 Bapak Musli nomor sekawan Bapak Mutohir nomor gagal Bapak Subadi nomor gagal Bapak Mukrame nomor 6 Bapak Muhtolikin dan Bapak Abdul Rohim dari Jatuhan Bedal kau aturakan Bapak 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 Jatuh Arwit anamu kaderikun Bapak Bapak Lampai Bapak yang dari akan menemukan acara satu kadal muniko tentu mangge kata kepilangan ke kalepatan kalau masa ke muniko jolok kalepatan ke kepilangan kami sebuah nopo simawon luar-luar akhirnya pangkat kepilangan kata-kata itu nanti kuah akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Monggo kita laksanakan wawasan tandin kita khususakan dumateng sedaya arwah ingkang sampun dipun sebat kula wau mugi-mugi dipun paringi mafirah sama Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. إلى عبر النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وعلى بيته وإلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء المصنفين وجميع الملائكة المكرمين بنفس الله رسول الله الأولياء شيخ عبد القوم ترجيلني بدر صلى الله عليه وسلم شاو من الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين شاءوا من الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله
Illallah,
Sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimat Rabbin alaiha nahya wa alaiha namusul wa nubahfu insya'Allah ta'ala minan anmi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. صلي عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم ألا تتبر سبحانه تبر مقابر ألا سوف تعلمون سوف كلا سوف تعلمون كلا Kemarin boro rawuh sedaya yang dihormati sadering pun buat tanding kalau inggriki minangkani pamudukipun pranoto adicara selapangan balik niko kawula kawula ngaturaken sedhik ranten tasih wonten acara musyawarah mengenai ziarah mila saya menika kesempatan dalu menika kawula badhe matur sedhik mawon minangka tambih pengiling-iling dhateng pribadi kawula piyambak sumrambah dhateng panjenengan sedaya wangsal wangsul sampun kawula aturaken tiap-tiap malam stupon selapanan jamiah musyairin kawula matur namung kagem tambihan kagem pengiling-iling kagem deres ing mbok menawi saged manfaati dhateng kula panjenengan. Ingkang intinipun dalu nika ingkang kawula aturaken kawula emut dhateng khutbah wau siang ingkang pun aturaken dhateng Al Mukarrom Ustaz Halik mengenai wulan Rajab. Lajeng kawula emut mila dalu nika keranten sekedhap malih wulan Rajab punika badhe dumugi mila gegandengan kalian wulan Rajab punika kalau badhe matur dhateng panjenengan sedaya.
mengenai daripun Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Inna iddatasyuhuri indallahi 12 syahrun fi kitabillah. Yauma khalaqas samawati wal ardo minha arba'atun hurum. Pilih wilangane sasi. Munggo Allah Subhanahu wa taala wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala wonten ing Lauh Mahfuz. Nalika Allah nyiptakaken langit lan bumi, wulan punika wonten kalih 12. No? Wonten kalih 12. Nggih menika Sura, Sura Jawa ya. Sura, Sapar, Mulut, Bada Mulut, Madilawal, Madilaki, Rejab, Ruwah, Poso, Sawal, Gaidah, Besar. Wonten kalih? Lah kalih 12 wulan punika wonten wulan sekawan. Minha arba'atun hurum. Wonten sekawan bulan punika bulan ingkang mulya. Jadi kabeh wulan itu sae, tapi wonten ingkang lebih lebih mulya. Menika wonten sekawan. Sing setunggal nggih punika Dzulqa'dah. Kaidah ya nek cara Jawa. Dzulqa'dah. Terus nomor kali Dzulhijjah utawi besar. Sing nomor 3 nggih menika Muharram utawi Suro. Niki urut sing telu ning sing siji urut dewi ijen nggih menika Rajab. Nah, Rajab ingkang badhe dumugi linjang insyaallah tanggal pinten nggih? Februari. Maret tanggal sekawan nek mboten niku. Maret tanggal sekawan niku pun Rajab. Jet. Nila sangi menika ingkang kawula badhe aturaken mengenai bulan Rajab, kula dhewe kula jenengan sedaya ya ayo-ayo menghormati bulan Rajab sing dimulyakake dening Gusti Allah. Dengan cara apa? Dengan cara kita menambahkan aktivitas kula jenengan sedaya, ibadah kula jenengan sedaya, amaliah kula panjenengan. Yo rong anu yo mundhak ngono ya. Lah saiki nang bulan Rajab. Niki sing kula aturake nek cara umpama babagan poso. Babagan poso kira-kira ya. Nek poso sunat ngene kadang-kadang ledo abut. Dabut nek ngono. Nek poso perdu ngono ya. Nek poso sunat kadang ledo. Padahal ngendikanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam riwayat saking panjenenganipun Dewi Aisyah bahwa besok nang dina kiamat kuwi kabeh wong niku juyaun. Kabeh wong niku kulun nasi juyaun yaman kiamat. Kabeh menungso ki do ngelak sono dina kiamat. Kabeh do ngelak. Kabeh do ngelih. Kabeh do ngelih, kabeh do ngelak. Menungso kabeh. Lah sing ora ngelih, ora ngelak ki sapa? Siji Kanjeng Nabi, para nabi, nomor kali keluarganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilal anbiya tersebut nabi wa ahli. Keluargane Kanjeng. Terus sing nomor telu wong sing poso Rejab Ruwah poso. Rejab Ruwah poso. Iki sing gelem poso. Lah, nek wong sing gelem poso Rejab poso, Ruwah poso. Poso nggih, bulan Ramadan nggih, poso. Lah ini adalah termasuk orang-orang yang berpuasa yang besok nang dina kiamat ki ora ngelih, ora ngelak. Iki nek gelem poso. Ning kadang sing poso ming Ramadan tok. Oh, itu proses sunat kan apa tuh? Mereka tangis di norong di noyo kudu yo, kerak kita tangis sos di norong di noyo di noyo. Ya, bipo, kosong. Padilai bulan re, ini kerso sok bene orang lek orang leh orang. Nah, ini nomor siji. Nah, kira-kira poso wah, lo poso apa tuh mau angkat? Buah medur nong tata rambat turut dialan oh panas weh saiki kaya kene poso sunat yo dabot. Lah iki sing
sing ora poso ana lha ngalah sing ana sing ora poso iki wis tak aturke anggar bulan rejeki mesti aturke nek do kelingan ngono saiki sing ora poso ya salat nggih salat ana ing bulan ojab ning salat mutlak niku riwayat saking sahabat Anas bin Malik niku ngendikake wonten ing setunggalipun kitab nggih kitab Durratun Nasihin bab fadilai wulan rejab niku wonten pangendikan sapa wonge sing salat nang wulan rejab salat sunat nggih salat sunat mutlak mboten yo salat rejab niku mboten nek salat rejab niku yo dadi anu niku mboten kenging dene salat sunat mutlak nang wulan rejab mboh tanggal 1 mboh tanggal 2 mboh tanggal 3 le salat wektune bar maghrib pirang rakaat 20 rakaat 20 rakaat kuwi 10 salaman berarti 2 rakaat salam 2 rakaat salam saben-saben lebar maca Fatihah maca surat ikhlas ngene iki bar maghrib jumlahe 20 rakaat 2 rakaat 2 rakaat lebar Fatihah maca kul huwallahu ahad nggih. Lah, tiyang gelem salat kaya ngeten iki dawuh punika tiyang niku badhe dipun reksa, badhe dipun jaga kalian Gusti Allah, ya sing nglakoni salat ya keluargane bahkan rakyat. Wah, oh, iki patut ning kanggo sing malah pemimpin-pemimpin apik kuwi yo an. RT, kepala desa barang kuwi apik. Apa meneh imam-imam, imam-imam masjid imam musola, gula rakyat-rakyat itu mati, niku apik. Niki badhe dipun reksa kalian Gusti Allah, badhe dipun jaga dening Gusti Allah, mimbalai dunia wa azabil akhirah. Dijogo saka balae do. Dunia ku balae ku nomoran dah. Balae do. Kalian Gusti Allah badhe dipun jaga. Wa azabil akhirah, direksa dijogo karo siksa akhir. Iki salat. Iki abot. Ya kira 20 rakaat iki. Ya kok, mrene setahun. Setahun ya sepisan to kuwi nek nek pendak wulan rejab. Nek rakaat ping pindho salat nopo? Rakaat pindho kul wawah. Nggih sami kula wis sedaya. Kul wallahu ahad sedaya. Ping pindho wae. Nggih. Dadi tiap salat ba'da Fatihah surat ikhlas. Langgar surat meneh bar Fatihah surat ikhlas kula akan salat rakaat kedua sami nggih sami salat potong niate nyate niate ingsun salat sunat mutlak Jawa wae salat ape non usali sunnata lillahi taala ngono wae dadi nek salat sunat sunat mutlak niku usali sunnata lillahi taala ngono dadi ya niku niate ya benar 20 rakaat 10 10 salah salaman 2 rakaat 2 rakaat ping 10 bar nur usali sunata lillahi taala usali sunata lillahi taala ora usah ora usah sampean gawaki mutlak ngono ora apa-apa bawa gering kesan to ya iki sing iki sampe dene kulo selesai mutlak kok kaya ini lah nggih diwae mutlak nggih kenging ora ya sah wong soalnya sunat-sunat niku ora kudu disebutke nganune tapi nang ati kan iso ono niat salat utek niat ingsun salat sunat ngoten niku dadi usale sunat niat ditambahi mutlak ya usale usale sunatal mutlaki no niat ingsun salat mutlak niat ingsun salat sunat niat ingsun salat sunat ngono ya dah paham nggih niku urate 10 ngono niku 10 wae urate ikat kabeh nggih 2 rakaat salam 2 rakaat tapi jumlahe surate 40
Nggih. Salat nikahe berarti ping 40. Nah. Nek salat fardu niku usoli fardhu dzuhri. Nah, misale ini nek salat fardhu nek usoli fardhu dzuhri niku kudune usoli fardhu dzuhri nek salat fardu nggih. Menyatakan terus fardiyae terus takyin tertentuake karo salate. Ucara sampean ora nggawa arba rakaatin bareng ora apa-apa. Salat fardu niku. Ora rakaatene ora apa-apa. Ora rakaatene bareng ora apa-apa. Pun usale fardhu subuh makmuman ya taala dadi. Ora rakaatene. Usale fardhu dhuhri makmuman lillahi taala ngono ya dadi. Usale fardhu dhuhri lillahi taala dadi ora usah nggawa arba rakaat. Dadi waca kabeh nggih ora apa-apa. Nek pindere lakone juga apik to? Non. Nek pindere pertama juga ya apik ya to. Maksude? Maksude yo. Oh, nggih. Ha nggih malah luwih apik. Kata luwih apik. Mula sakniki ni sing kula aturake niku niki ana 3 opsi, 3 opsi ora milih apa. Cara kabeh iku luwih bak lebih bagus. Ning saorane kaya dhewe iki menawa sing ajeng abote wae. Poso abot yo, poso tenan abot. Ha saiki salat. Ngoten nggih. Wis lah nek salat sunat niku cukup lafal usoli karo sunat wis to. Usoli sunatan lillahi taala itu wis semua sunat sing mutlak sing tanpa ada sebab. Lah nek sing nggih, nek sing kaya qobliyah, kaya ba'diyah, kaya salat sunat jenazah, kaya sunat duka, kaya salat tahajud kaya niku terus salat raweh terus nek salat sing ora duwe sebab niku salat sunat sing ora sebab salat mutlak istisqa ya salat nyanu kaya ngene kudu usali sunatan lil istisqa i salat ya salat sahur pisan non kenapa sahur pisan niku agi setiap rejab bantu sahur pisan non pengen sahur pisan. Oh, sahur ya anggere umure ping pira? Umure pirang taun? Lah nek sahur ya pisan pencanan. Wong umure pisan kuwi ora ono. Mosok nek mati, mosok nek mati njuk urip meneh to nek mati kuwi. Wong nek mati bar mati ora urip meneh. Lah kuwi wis ora wajaban salat. Berarti wis salat pendarjep. Anggere pendarjep. Nek bulane pendarjep, nek saumur sepisan. Panjen umure panjen uripe yo ming sepisan kuwe. Nggih, nek niku teng kusiane wonten bulan Rajab. Nek masalah sunat mutlak niku setiap hari ndak apa-apa. Ning kudu bar sunat mutlak. Nggih, wektune mebar magrib. Nek jenenge sunat mutlak niku bisa dilakukan kapan saja. Lah nek Rajab niku dilakukan kaya niku apa nih nabo kaviai atau carane sing nonggon musrat mutrak nonggon recep kaviai carane ngoten di bawah rong puluh rakaat 10 salaman lebar fatihah maca kul wallahu a sakersane bom niku mboten nanten ketentuan tanggal siji loro telu pokoke tesih wonten ing bulan Rajab. Syukur-syukur tanggal siji, dulu tanggal pun sebut. Ini wayahe sasae. Nggih, wayahe bar, nek wayahe bar maghrib niku wau. Wektune bar maghrib niku wau. Dinane sasae. Dinane sasae. Kalau niku nek wektune bar maghrib. Sregep awake ngono yo, saka tanggal siji tekan tanggal entek yo kena. Nggih kenging mawon. Ora njuk yang siji. Kenging mawon, nek awake kuat sampean ngono ora apa-apa ning luwe apa. Full ora apa-apa. Lah ora nurane yo dhewe sepisan. Kau masalah poso wau, berita aku dia jadi saling masalah sok. Sholat. Ono sing anu meneh, lo. Bendino wiridane pendak rejep, moco surat ikhlas ping rolas. Sasae. Ya sholat. Bendino. Tiap sholat apa? Tiap. Oh ya sakarpe. Sakarpe limoco. Kau sedino sebong ini ku. Ping rolas, maca surat ikhlas, ping rolas. Ini nek punjul saka ping rolas oleh. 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 Iki kurang yo oleh. Niki kae piye? Kae piye nek maca surat ikhlas ping rolas,
bendino wonten ing wulan Rajab niku wau niate ngegungke wulan Rajab, menghormat wulan Rajab, ngagungake mulyake wulan Rajab dengan membaca surat Ikhlas sedina sewengi ping 12. Niki besok nang ngalam kuburan dhewean. Lha kula tak ngapai bendina niku apa? Nggih sae. Lah niki mau nggih ngono wene wulan Rajab. Nek teng wulan Rajab niku niku ming takziman ngagungake wulan Rajab dengan cara niki wau. Lah saiki saiki wong kon poso muni abot, kon salat muni wah uki saya kesel. Ayo wis maca surat e. Oh nek mau surat Ikhlas ping 12 isih abot neh, yo kon apa? Niku riwayat rumiyin wonten salah setunggalipun tiyang setri anggere wulan Rajab piyambakipun menika niku maca surat Ikhlas ping 12. Niku kang ming ngegungake karo wulan Rajab niku minangka dikelencaran ling ngegungke maca surat Ikhlas sedina ping 12. Nah, niku kalih anake, ring kese crita kalih anake niku pesen besok nek aku mati kain kafan guys sing gak ngafani niki teko nggawa kain kafan sing biasa wae ngeten cara jawane pesen karo sing anake la estu ibune niki sedo anake wong sugih la deknen isin nek nggawa kafan nek ya terus di gowo mukake sing luweh apik. Nah, ora mengikuti apa sing diwasiati ibune. Lah ibune sedo niku wau, yo akhire pun anak niki wau ngimpi. Ngimpi didukani kalian ibune. Kowe biyen tak peseni nek aku mati tak kon ngenai kafan sing biasa kok malah kowe ngafani aku gowo pakaian apik. Aku ora ikhlas, aku ora rindo karo kowe. Ana mbok ne. Lah anake gregah, tangi bingung akhire teng kuburan ngeduk. Kuburane ibune, ibune makne. Teng mriku pun mboten enten. Teng kubur ngampun teng mriku niku pun mboten enten. Makne niku jasate teng mriku mboten enten. Wah, sing sering kersa crito niku wonten suwono. Wong sing gelem ngegungke ana ing wulan Rajab, wong besok nang alam kubur ora bakal dhewean. Artine ibune teng mriku niku wis ora dhewe nang kubur kuwi mboten dhewe. Ora ana berarti niku ana nang alam istilah ganti nggon ana ora ijen nanggo. Nanggo. Jane cok kapan sing apik niku dibeto napa mboten niku? Nun. Kapan sing apik niku? Mangke pun mboten enten niku. Akhire mboten iso diganti. Mergane napa? Ibune niku pun mboten enten teng mriku. Lah mergane apa? Ibune dimulyake kaya ngoten niku teng mriku ora ijen wis ora ana ngono, mergane iki biyen uripe mulyakake wulan Rajab. Jebule duwe wiridan wulan Rajab ki pendak wulan Rajab kuwi bendina sedinane maca surat Ikhlas ping 2. Sing arak biru sing surat Ikhlas ya monggo, nek arak salat ya monggo, sing arak poso ya monggo. Arak kabeh alhamdulillah. Nek parus mesti kabeh. Nek parus kabeh. Nek Pak Tasrim kok iki. Pun nggih, matur nuwun ingkang kula aturaken mugi-mugi wonten ginolan manfaatipun. Sedaya kesalahan atur kawula, sedaya kekeliruan, kekhilafan saking sekipun pengawon, sedaya saking cubluke kula saking bodhone kula mari wonten leresipun sedaya kula wau saking Allah Subhanahu wa taala saking berkahipun sedaya. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana ighfir li wa liwalidayya. Bismillahirrahmanirrahim.
Muhammadin sayyidina wa nabiyina Muhammadin radhiyallahu ta'ala anhu amin alhamdulillah rabbil alamin jazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa ta'ala Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil lana wa li walidina warhamhum kama rabbayani shaghira Allahumma taqabbal wa ansur thawaba ma qadara surah al-fatihah wa ba'daha hadiyatan wa silatan wa rahman jazida shamila ila hadrati habibina wa syafi'ina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ala بدي وإلى جميع قواني من الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء المصنفين والجمع ربنا خصنا يا سبحان الله يا شيخ يا مبين قد صلوا العزيز وإلى جميع روح من ذكر الأسماء وضم في لهم وارحمهم وعافهم وأنهم اللهم أنزل رحمة المغفرة على القبور من أهل لا إله إلا الله يا سبحان ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى اجمعين صلى الله ربنا على نور المبين احمد المصطفى سيد المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته